Ati tatu wis ra bisa ditambani
siswa budaya. Kandamu saikine penyanyine ayu-ayu goyang sing tenanan ben entuk saweran mesem guyu ben tambah ketok ayumu. Iya mesem iya mas. Aku janji rangelio sing budaya ketoprak apik lakon ceritane duwe rezeki mesti langsung ditimbali. Siswa budaya saben juwana pimpinane Pak Sudarsono monggo lancar lan rembaka jaya-jaya salamio. Ayo goyangi sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Iya. Tangannya diangkat bareng-bareng yuk. Jaya. Ada. Hah? Kene sayangku. Alan-alan dalane lunyu. Nggih, Mbah.
Rino genah-genah panas kok sore-sore diudani. Ayo aku kalau muntel ning. Mau kebanjiran, Nduk? Ora trimo kebanjiran. Loh, iki ana bintang tamu saka ngendi iki, Nduk? Nggih dari Jogja. Jarene Nduk aja didekok ngguri ra ketok nggo. Heeh. HP-ne selehno. Lah, Oh nek dibel Pak Jokowi malah. Pak Jokowi ya pon sare kok. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pinanggihan kalian pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudet dalah Ibu Hajah Sri Christine Handayani saking Growonglar Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Wah luar biasa ya Dek ya. Wong Duni ki jan tenan wis pokoke pun apa jenenge kompak ya iya, rukun ya iya. Meriah. Ora ana sing kurang belas ya, Nduk. Nggih. Ketoprak dilagesno kok malah dimasakno sedina suwengi. Lah nggih. Dalu nggih sing ngirim niki wau bakul bakso mriku lho, Mbak. Oh, alah muga-muga padha lancar usahane ya, Nduk ya. Amin. Alhamdulillah. Mbah Inggi nggih tesen. Mbah Inggi semoga sugeng dalu Bapak Lurah, ugi sedaya perangkat desa. Mboten kata lumpen kagem sedaya Bapak panitia ya, Nak. Nggih, Mbak. Alhamdulillah sing wis nyengkuyung awake dhewe ugi sedaya warga masyarakat khususipun warga Aromanis Dukuh Duni ya. Oke, bintang tamune iki, Nduk. Wah, ya ditampilkan dulu. Sapa ta iki jenenge, Nduk? Sapa jenengmu? Hah? Sapa? Mahadewi. Aku Mahabharata. Nduk, bareng mbok cengkiwing kiwa karo tangan tek apik. Lah kok iso apik-apike manggon ndi, Mbak? Lah piye ditonton ngene? Kayak apa mreksakno ibuke ngene. Sembrono. Mbak Dewi nggih. Oh iya. Alah, nyanyi lagu apa, Nduk? Sinarengan madhep rono lho iku disoting Indosiar malah madhep Pengguri. Saiki anake sapa iki? Mbak Inggi niki wargane jenengan? Nggih. Saestu leres. Putrane sinten iki? Loh, putrane Pak Inggi? Loh, bener, Nduk. Loh. Anake Pak Lurah ameh dadi ketoprak. Aja ya, Nduk ya. Sekedar hiburan saja. Lagune Sinarengan Mas diaturi langkung rumiyin Mas. Iki kanggo Mbak Dewi. Ning kene lho. Ning ndi enci po HP. Ya wis karo maca gak apa-apa. Wah, jejer Vina kok kembar ya. Ya, kene Nduk. Ayo kene sayang. Yuk. Mbak Dewi nyanyi dhisik ya, monggo. Sesuk tuh kok narak sing pas ya, Nduk. Kene sayang. Ya. Siswa budaya JNC Audio.
iki akeh Dewi, Nduk. Akeh Dewi meneng ae ngene walah kempubu tok, Dik. Langsung kok. Wis ning kene ae Dewi ya. Heeh, melu joget. Rokem kelandungan iku kok nyerimpet ta ora, Cik? Selena kene wis kono di Selena. Apa duwike kowe lho? Aku duwe ae. Ora. Kacile aja nyekel duwe. Kene, Nduk. Sawanen. Tak simpen nih tante. Pinter. Pak monggo ngersakaken lagu napa, Pak? Ngersakaken lagu napa? Oh, tembang Tresno. Tembang Tresno. Ya langsung aja dipanggil biduan-biduan dari Kedoprak Siswa Budaya untuk menghibur dulur-dulur aromanis dukuh dunia nak ya. Oke, Mbak. Ada si cantik bersama Feni Suraya. Yo. Siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya. Saya mendamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, coba bawa saya duduk sendiri sambil mengingat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri, lihat beca kemari seolah tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Beca, coba bawa Feni. Ya sayang ke Mbak Feni Soraya. Iya, Mbak. Selamat malam kanggo dulur-dulur dunia nak ya. Ada satu permintaan nak dari Bapak Lurah. Lagunya Tembang Tresno. Tembang Tresno. Oke, langsung aja dikasih dipenuhi spesial buat dulur-dulur Duni, buat penggemar-penggemar siswa budaya yang hadir di malam hari ini ya nak ya. Iya, Mbak. Ki kepenak lho Dek, tanggapannya cedak-cedak. Wah, sok seloso ning tahunan. Bariku, Mbak. Kira tahunan gak, Dok? Ya lor kene ya. Sesuk ning Rembang, Besok ning Tralo. Raloh. Cedak-cedak pokoknya. Aku ada, Mbak. Kowe rasa mbok bali no. Dalam sayang. Monggo Mas, ngersake lagu napa Mas? Onje, terima kasih. Yo. Ayo goyang yo. Yo. Yo.
Kembang Tresno. Amundutan Oke. saking Mbak Inggi. Matur sembah nuwun Mbak Inggi ya. Nggih, Oke, Mbak. Mbak dilanjut kembali ada permintaan kasunyatan, ada air bunga. Air bunga Mas yang Terus ini nih mau ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke, komplit. Jaturi apa di sini? air bunga nggih mboten. Air bunga. Ya monggo dipun aturke. Ana sing apal, Nduk? Wong gak teko ya. GR. Spesial buat Mas apa tadi? Lanang pokoknya dia. Neng di mana? Pokoknya yang punya air bunga nggih, Mbak. Tiada
Sampun Seger. Kang. Bar didusi seger. Kok iso didusi? Air bunga. Dudani. Kangen nak nyanyi air bunga kok ya izin barang. Niki lho mundak aku macan. Maca. Iya. Nduk diaturi apa nih iki, Nduk? Kasunyatan. Boleh, Oke, dikasih ya dipenuhi spesial buat yang di sebelah kiri panggung. Yang punya ayang-ayang ditunggu Cang Ganteng ya. Iya. Asing kepengen nyanyi duet mawut. Karo biduan-biduan siswa budaya bisa. Boleh, Yang di depan monggo menawi badhe request lagu, mbak-mbakku yang cantik, ibu-ibuku, bapak-bapakku sedaya monggo. Takkan bisa. Oke. Iya, Mbak Ervina. Kasunyatan. Spesial buat bakul bensin siswa budaya. Saking jaket. Yo. Siapa sing nyanyi? Jare ayang-ayang. Wong terakhir cinta kudu ngomong kok. Ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno kowe sumandhe wong liya. Apa
lagune kasunyatan. Oh, luar Bakal biasa bensin tenan. iki. Teko Penggemar bensin setia. jakan niku kok ya teko terus. Ngaku rono lho ya. Sisa ya sayang aja lali mlayu ngetan ya. Teng pundi, Mbak? Ngetan kali kono desa Tralo. Tralo. Sesuk ketoprak pirang-pirang iso nimbal kok Nah. mantanmu. Pama kene urung pindah rono. Iya. Kancane kabeh ya, Ana Mbak. streaming genah ya. Ah. Oke, dilanjut kembali ya Nak ya. Nggih, Mbak. Yang di sebelah kanan panggung iki ganti Nak. Ganti. Minta lagu Ayang-ayang. Oke. Semoga sapa iki mau sing arep duet le? Sida? Sapa sing arep duet mawon? Kok kaya sego goreng Mbak Mawet. Perjanjian ya nek salah bayar. Malah gorogi gue. Ora. Ya sayang.
wis mapan ngono kok le apik tenan. Ayo empuk piye ngono. Kuwi anggere gelem nonton siswa terus ya suwe-suwe pinter. Pinter. Pasti tak kasih kesempatan. Iya, mergo Dalam kesempitan. iki ora ono sing sempit. Ya ora, Dik. Awak dhewe ya kudu maringi peluang. Kanggo kawula muda khususnya ya nak ya. Generasi penerus. Generasi penerus kesenian budaya Jawa. Iya, leres, Sopo Mbak. sing bakal nutukno, Dik? Nek awak dhewe iki bakal ya tuwa. Oh, iki wis apik kok. Iya. Wis mendekati. Iki lagi mogol ya. Oke, ada permintaan yang belum terpenuhi ya. Yang di depan minta apa mau, Dek? Takkan pisah. Lagu kawaan itu, Dek. Ya, kok ya diaturi. Napa sayangku yang di belakang minta lagu apa monggo? Nyeleweng. Nyeleweng boleh. Nek nyeleweng rada larang, Mas.